Para bapak niki kaya dene critane Abdul Wahid bin Zaid. Abdul Wahid bin Zaid niku sedane sak badane sedane Hasan Al Basri. Ini ada murid itu seorang gulam atau al-fata, masih muda. Lu masih muda niku lah kok melu perang. Dari karena Abdul Wahid mengumpulkan dana, nggih. Mengumpulkan dana. Niku lare sing jek 6 niki bondo peninggalane bapake disadi sedaya. Lajeng disukaken Syekh Abdul Wahid kanggo danane perang. Nggih. Sabate terus berjalan menuju Rom. Ini kan berperang, nggih, perang di antara wong Islam kalih bangsa Romawi. Kalau bapak nalikane ngenteni tekane musuh. Lah kok bocah nom sifatane ku bermimpi, nggih. Bermimpi. Bermimpi niku bengok-bengok. Bengok niku sampai kanca-kancane dadi bingung. Ya lal aina al mardiyah. Apa enek ya mardiyah senenge enak ya. Ya lal aina al mardiyah. Ya lal aina al mardiyah. Sampai ping 3 nyebuti buanter. Kancane bingung. Sing gede-gede mulane cik cilik aja melu perang. Urung petok musuh wis gendeng dhisik ngono. Urung petok musuh wis stres. Kandhane sik cilik aja melu perang wong engkel ngono. Jare Abdul Wahid aja dilokno tak takonane dhisik. Apa kawakmu kok nyeluk Aina Al-Mardiyah? Niku ngimpi, sak setan niku ngimpi, Syekh. Ngimpi apa? Prasa kula niku dijak tiyang, nggih, mlebet tengene Sumargo. Nggih, liwat pintu gerbang. Masuk nggih dateng tingkatan sing pertama. Kula petuk widodari ayu-ayu niku di tepi sungai. Tamannya indah, nggih. Widodariku kuwatah. Lajeng kula takoni, apakah di antara kalian ada namanya Aina Al-Mardiyah? Lho kok tiang-tiang istri sing ayu-ayu niku sami guyu. Hihi. Hihi. Den kula niku sanes Aina, Den, kula namung pelayane kok, Den. Masyaallah, pelayane tok koyo ngono. Nggih. Terus mawon, Den, masuk niku taman yang kedua. Masuk taman yang kedua, nggih. Teng niku enten malih widodari wedok-wedok niku kathah, nggih. Ayu-ayu, luwih ayu timbang sing dhisik, luwes-luwes timbang sing dhisik. Meseme ya ngono, luwih manis timbang sing dhisik, ngono. Terus tak ului salam, assalamualaikum, waalaikumsalam, Den. Apakah ada di antara kalian namanya Aina? Hihi. Den, saya ini hanya pelayannya, Den. Aina masih di dalam. Masuklah, masuk. Masya Allah, saya kalau mlebet tengene taman yang ketiga. Tengriko luwih ayu-ayu malih. Kalau takoni malih, apa ada namanya Aina Al-Mardiyah? Guyu meneh. Den, niki namung pelayan kok, Den. Masya Allah, pelayan. Iku dideleh muhibin ya apa mu pelayan. Langsung kula masuk malih. Lah kok enten rumah niku rumah mutiara wutuh. Rumah mutiara wutuh. Lajeng wonten pintu niku enten penjaga widodari ayu. Rumah sekolah niku jeneng Aina Mardiyah niku. Kula takoni, apa ada Aina Mardiyah? Saya hanya penjaga pintu kok, Den. Ini beliau di dalam niko, silahkan masuk.
Ya enak Mardiah, ini calon suamimu datang. Ya Allah, Den, kalau mlebet niku enak Mardiah niku berbaring, Den. Nggih. Wonten nggih jenenge cara ben ngarane katil, nggih. Cara saniki gerdin. Gerdin yang indah dari mutiara, dari emas, lemeknya sutra, tertutup dengan selambu sing tipis sing ngarang-ngarang. Nggih. Kula ningali ngono. Kula tingali, ya enak Mardiah. Oh iya, saya anak Mardiah. Kula mboten kiyat. Badhe kula rangkul, lah kok mboten purun. Badhe kula rangkul, jangan, sabar, sabar. Kamu masih punya hidup. Kamu masih punya hidup, masih punya nyawa. Sabar ya Den, sabar. Besok sore berbuka dengan saya. Masya Allah. Baru kula nglilir. Kula rangkul niku mboten saged tasik benjing dalu badhe berbuka bersama. Nggih. Akhiripun kula niku wau mboten sadar kula celuk-celuk ya enah Mardiah. Masya Allah. Akhirnya bareng musuh teko piyambake niku sing meloncat pertama kali. Nggih. Langsung piyambake terus nggih mengejar musuh. Akhirnya serumbungan musuh dibabat mati. Serumbungan malih babat mati. Akhirnya yang ke-9 dia yang mati. Pada waktu terjatuh dari kuda di sawang Abdul Wahid iki lekok mesem. Lekok mesem wis didada mbek enak Mardiah. Dada. Masyaallah. Besok sore akan berbuka bersama. Ini para bapak niku jenenge sesuatu yang disiapkan oleh orang yang soleh. Ini kapan diceritakan seperti ini? Niki masuk di dalam hati, akhirnya jadi syauq, jadi rindu, rindu yang menggelisahkan. Dadi wong nek rindu, upama gak ndang mati niku rindune dangu niku wau. Nggih. Piye wong disemayani gak pedhok-pedhok soalé si urip. Niki kan gelisah terus, turu gak iso, pangan gak enak, ngombe yo ora enak. Niku tiyang sing rindu ngoten niku. Nggih. Nah, para bapak, dua hal niki. Satu, ketakutan yang menggetarkan hati. Dua, kerinduan yang menggelisahkan hati. Ini baru akan bisa mencabut, mengusir syahwat sing kadung tertancap teng jerone ati. Nggih. Mane para bapak kudu kathah maca Al-Qur'an, nggih. Kudu kathah membaca riwayat-riwayat tentang besok hari akhir. Supados napa? Supados hal kados niku wau saged medal saking jerone ati. Nggih. Nggih. Para bapak, kangge supaya saged rindu, supaya saged takut niku dos pundi? Wau nek supaya wedi niku supaya maca ayat-ayat, maca hadis-hadis sing nerangno siksa yang dipersiapkan kepada orang yang maksiat. Kudu angen-angen besok nek mati ku yo apa. Angen-angen besok kapan mlebu kuburan ijen. Angen-angen besok bakal ditakoni malaikat lan liya-liyane. Niku mengke badhe timbul rasa takut. Dan sing timbul rasa-rasa syauq, rasa rindu siji angen-angen ayat nggih sing mengandung ganjaran-ganjaran imbalan sing diwehno wong sing ahli taat nggih. Eling-eling angen-angen persiapane Gusal untuk kekasihnya Allah sing dani mala ainun ro'at wala udun sami'at wala khotor ala qalbi basyarin. Besok pemberian Allah sing diwehno iku kenikmatan yang tidak pernah dilihat mata. Tidak pernah didengar telinga, ora tahu dikrentekno ning gone ati. Saking napa saking hebatnya. Nggih. Nomor telune kudu ajeg nekani majelis pengajian. Taman waca kitab sing isor dhewe. Wal muwadhabah ala huduri majalisi dzikri, kudu ajeg,
kudu rutin nekani majelis pengajian. Dzikir niku pengajian, peringatan. Dzikir, peringatan dalam pengajian itu merupakan obat yang sangat besar. Ya, kenikmatan apa kemanfaatan yang sangat besar ya, untuk menghasilkan masalah rindu dan ketakutan. Karena apa? Peringatan-peringatan dalam pengajian itu akan bereaksi di dalam hati sedikit demi sedikit, sehingga hati niku merasa tenang, ya, merasa takut, ya, datang siksaan yang akan disampaikan besok, banjur rasa rindu kepada imbalan-imbalan sing badhe dipun paringaken. Nah niki dengan pengajian niki estu pengen raosaken sampean juk ngaji rong sasi ngono nggih akan berubah para bapak. Tapi ini setiap malam Selasa ngaji terus ini dalam hatiku tambah tenang, tambah ayem. Ning kok mboten nggih. Biasane pertamaku krana udur. Suwe-suwe ki ngudur. Suwe-suwe bosen, suwe-suwe pelak gak teko. Napa enten yai pirang-pirang sing ngoten niku. Kawitan biyen aktif kadung pelak ora gak tau teko belas nggih. Niki para bapak mulane majelis taklim, majelis zikir kados niki kudu secara rutin. Muwadhabah niku rutin netepi. Niki akan berpengaruh di dalam hati sedikit demi sedikit sehingga hati niku merasa tenang.